Mas terasa. Nyapa? Anu Mas kabeh moncek Mas iki setrum men bongko. Aja ngono ta. Aja. Kowe iki kok iso siyo-siyo. Aku sugih iki ya gara-gara ngingu iki. Dadi babi le bengi. Babi ngepet kok. Aku tanggapan ora pernah ndro arep iso bosok. Bosok piye? Abape lho. Mas. Ngombe aku barang.